cair. Oke, pelanggan setia. Cair ke dia, Mbak Sulis. Dicair ke Mbak Sulis. Ini perlu bolo. Tetap kurang meriah. Dik Pre wis teko. Pre, nek ket kadoan renyah ini biasanya kayak ada yang membuatnya bahagia. Ora iso ilah-ilah iki, Ren. Ya apa, Rin? Posisinya menipis. Mas Sakit. Lah kae diomongin go lele tak Lah omong. iya, gawa lele Mbak Suli sekilo. Oh, separuh Mas Kit, iki tetep 13.000 mawon. Bakso libur iki, lelene lagi entek. Bakso ora lele bolo. Iya. Kangkunge nasional. Ora mbek aku emang. Ora. Aku ora nggawa ndak iya, iki mau ora nggawa ndak. Aku nggawa jero entek ndak. Pelanggane wis pada teko iki lho, iki lho. Susu Cair, dele. Suli, Kadira, oke sayang. Yo. Kowe apa nak? Weh, grontol sapa? Ndi Kak grontole, Kak? Ya. Oh. Mbah sapa jenenge ora? Sini tak buka.